Bismillahirrahmanirrahim. Bulan Sya'ban niki bulan sing alladzi yaghfalun nasu anhu baina Rajab wa Ramadan. Bulan Sya'ban niki bulan sing kathah tiyang lalekne, kathah wong sing lali karo bulan Sya'ban. Sehingga bulan Sya'ban niki bulan sing manggok nang antarane bulan mulya, yaiku bulan Rajab kalian bulan Ramadan. Rata-rata piyantun niku sing sering kali ngopeni Rajabe, ngopeni Ramadane tapi lali karo Sya'bane. Padahal antara Rajab, Sya'ban kali Ramadan niki ketiga-tiganya bulan sing dimulyakne karo Allah Subhanahu wa taala. Sampai Kanjeng Nabi niku dawuh alladzi syahru yaghfalun nas. Niki bulan dimana kathah tiyang niku lali. Bulan niki bulan sing manggok nang antara Rajab kalian bulan Ramadan. Padahal bulan Rajab niki bulan sing istimewa, tapi kathah wong sing lali karo bulan Sya'ban. Pas Rajeban wong rata-rata padha slametan nyapa mauludan. Rejepan akhirnya musola, masjid niku kaya-kaya kebaknya po rejepan. Nggo Ramadan nggih ngoten. Ramadan nggih ngoten, rame masjid nanti nang masjid poso, nanti nang masjid tarawih, nyampo nang masjid darusan, sebab nyampo bulan Ramadan. Tapi kathah tiyang niku lali karo bulan Sya'ban. Nyampo sing dilakoni wonten ing wulan Ramadan karo wulan Rajab tidak dilakukan pada bulan Sya'ban, sehingga kathah tiyang niku lali nglalekne bulan Sya'ban. Padahal bulan Sya'ban niki juga bulan sing diistimewakne karo Allah Subhanahu wa taala.